awake ora penak pengen kolak sing mangan sing seger-seger wae iki piye guys ya to sak omah masuk cek kesehatan terus ki ngantek sewasasi wae ping pindho ki mau mama ning lagi males masak sing neko-neko iku ora gawe jangan bening terus engko nyambel lah terus kuwi karo goreng jamur turandik wingi ya to. Iki lagi usume apa lagi kepiye guys wong sak omah ki do masuk angin kabeh kit seko adik kakak terus bapakane yo aku dhewe lah pokoke sesasi guys cek kesehatan terus pokok men pokoke renek nikmat sing luwih nikmat saka nikmat kesehatan guys piye kata-katane yo kok mbulet pokoke intine ngono kuwi guys alhamdulillah disyukuri wae sing awake sehat rezekine lancar guys ya to pokoke nek wis masuk angin kira ngono kan ngopo-ngopo ora penak ya dadi ora enek sing luwih nikmat saka nikmat sehat guys dadi sing awake sehat ya ayo disyukuri alhamdulillah ya to diparingi kekuatan kesehatan rezeki lancar ya guys lah iki tinggal kondo wae masakane maknine wis rampung ya to makne jangan bening karo goreng jamur